saha keluarga ageng Simbah Minah. Iya, manut dawuh sing tak tampa ana dalem kene lewayangan ora mung pisan jiki kok mak marambah makaping-kaping klebu pebunden dalang biyen Mbah Gondobuwana ya nate ngasta cempurit ana ing kene. Pakmu gedhe swargi Ki Anom Hartono ya wis nate dipiji supaya nyangik limbu ana ing kene. Pancen keluarga ageng Mbah Minah khususipun Bapak Mayor Mujito ki pancen maindhik ning wayang. Mula bengi iki panjenengane ngersakake lakon Wahyu Purba Sejati kuwi aja nganti gampangake lho Nduk. Merga Pak Mujito ki piyai sing apal karo lakon. Mosok? Ora mung saiki panjenengane wiwit cilik wis kulino mirsani wayang, apal karo lakon, apal karo cerita. Malah akeh paguyuban-paguyuban budaya ingkang mapan ana ing laladan Banjarmasin sing dilenggahi kono sing dipandhegani karo Pak Mujito. Iya kok. Nadyanto Ripalungguhan iki panjenengane bertugas sebagai polisi militer TNI Angkatan Darat ning Jakarta Pusat, ning uga aktif ning organisasi maupun kemasyarakatan. Buktine panjenengane dipercaya sebagai ketua Pengprov. Bubarno kang padha gantung sibuk ndak pepuji para Bandarawati tansah dana rasa marang wong sak donya.
sing anti-anti wos gandeng iki sing sasi Sawal wis sak mestine lamun to aku kelawan kowe lan kabeh para kadang-kadang Madangkara ngaturake sugeng riyadi lan nyuwun lumungkuring pangaksami dumateng wabil khusus keluarga ageng almarhumah Ibu Minah sumrambahe kabeh para kadang-kadang para dulur-dulur, para bolo-bolo munggahe, para sepuh adi sepuh, kiai alim ulama ingkang lenggah ana ing wewengkon Ponorogo. Ngono ya, Pak. Kaya ngono. Iya. Ora liwat ngestokake dawuh biyung. Primalungguhan iki awake dhewe ngestokake dawuh pepunden supaya sowan ana laladan mringin kauman Ponorogo. Ngono ya ya. Ngestokake dawuh pepunden kula Bapak Mayor CPM Mujito SHMM ingkang kembulan niat kalian Ibu Sri Wahyuni saha keluarga ageng Simbah Minah. Ya. Manut dawuh sing tak tampa ana dalem kene lewayangan ora mung pisan jiki kok mak marambah makaping-kaping klebu pepunden dalang yen Mbah Gondobuwana ya nate ngasta cemburit ana ing kene. Pakmu gedhe Suwargi Ki Anom Hartono ya wis nate dipiji supaya nyangik limbu ana ing kene pancen keluarga ageng Mbah Minah khususipun Bapak Mayor Mujito ki pancen maindhik ning wayang. Mula bengi iki panjenengane ngersakake lakon Wahyu Purba Sejati kuwi aja nganti gampangake lho, Nduk. Merga Pak Mujito ki piyai sing apal karo lakon. Mosok? Ora mung saiki panjenengane wiwit cilik wis kulino mirsani wayang, apal karo lakon, apal karo crita. Malah akeh paguyuban-paguyuban budaya ingkang mapan ana ing laladan Banjarmasin sing dilenggahi kono sing dipandhegani karo Pak Mujito. Iya kok. Nadyanto Ripalungguhan iki panjenengane bertugas sebagai polisi militer TNI Angkatan Darat ning Jakarta Pusat. Ning uga aktif ana organisasi maupun kemasyarakatan. Bukti ini panjenengane dipercaya sebagai ketua Pengprov Perbosi Kalimantan Selatan, penasihat Pengprov Panahan Tradisional Kalsel, dan wakil ketua Pengprov Barongsai Kalimantan Selatan
lan uga ketua kerukunan keluarga Jawa Timur ing Kalimantan Selatan, pembina paguyuban Pawarga ing Kalimantan Selatan, dan juga pembina Reyok Pawarga ing Kalimantan Selatan. Oh kaya ngono tegese pancen Pak Mujito ki piyai sing budaya ya Mak. Temenanan. Mula lemayang sing ati-ati, sing teliti. Panjenengane iki wasis, panjenengane pinter karo lakon lan manut dawuh sing tak tampa saurunge ngasta dadi TNI, panjenengane iki jane cita-citane ya pengin dadi dalang. Mosok Pak Mujito iki nang sore kepareng-paring dawuh ngoten Mas Sahyo kula jane riyen pengin dadi dalang, kula lakon niku apa ning kula yen kon nutuk gamelan mboten iso. Mongko sing jenenge dalang niku kudu ngerti kali gamelan. Lah elek kula nutuk gamelan niku mboten iso. Batinku timbang nutuk gamelan luwih becik nutuk sinden. Kuwi abot sanggane malah kaya ngono kuwi. Ning malah panjenenge ngasta dadi polisi militer TNI Angkatan Darat ku malah becik malah apik kono. Iya, luar biasa itu, Pak. Banjur panjenengane kagungan kersa apa? Tasakuran pernikahan sing dipalakramakake ya kuwi putra saking Bapak Mayor CPM Mujito SHMM kaliyan Ibu Sri Wahyuni, ya kuwi ngantarane Roko Mas Bagus Bribda Arbi Yuda Pradana ingkang palakrama kaliyan Mbak Yu Roro Nindyari Di Astuti SPD. Akad nikah wis ditindakake nalika 2 Februari 2020 ana ing Banjarmasin. Resepsi tanggal 9 Februari 2025 ing Banjarmasin. Nah, tasakuran kanthi pagelaran wayang kulit iki digelar ana ing dalem Bringin, yektine kaya sing didhawuhake nalika sore. Ini dipersembahkan kagem Eyang Minah karena pada waktu resepsi pernikahan panjenenganipun tidak memungkinkan untuk rawuh. Nah, wayangan sing digelar bengi iki pancen dipersembahake dening Bapak Mujito marang Mbah Minah ning kodrate Pangeran siji kersane Gusti beda. Nalika wingi ana ing sasi Ramadan wingi Mbah Minah wis ditimbali sowan ditresnani ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat kudu seda luwih dhisik. Mongko wayangan iki kagem Mbah Minah. Lah iya to. Mongko adate piyayen sripan ngono kuwi mesti wayangane ditunda utawa dibatalake. Ning bobote netepi tembung bawa leksana sing ditindakake dening Pak Mujito lan panjenengane percaya nadyan to alame wis beda, Mbah Minah mesti wae bengi iki mangestoni mula wayang tetep digelar. Tegese cangik limbuk sinden lan pengrawit lan uga kanca-kanca bakul bengi iki kabeh entuk lantaran rejeki saka pangeran, ya kuwi lumantar Pak Mujito anggene tetep wayangan tidak dibatalkan. Tegese panjenengane pancen piyai sing hambeg bawa leksana tresna marang piyai sepuh. Oh ngono ya Pak. Kaya ngono kuwi sing apik, kaya ngono kuwi sing becik. Mongko iki ora nganti petang buluhe Mbah Minah. Mula tak suwun monggo sedaya para lenggah kula dherekaken ngeningaken cipta sawetawis nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos anut kalian kapitayanipun piyambak-piyambak dene ingkang agama Islam. Monggo kula dherekaken kirim donga dumateng almarhumah Ibu Minah, mugi-mugi pinaringan tentrem ayem jenjem permanem mulya wonten ing swarga kagem Eyang Minah. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun donga pangestunipun para sepuh. Ya matur nuwun ya Mak karo keluarga besar Simbah Minah sing kepareng nimbali karo awake dhewe satemah iso silaturahim kangen-kangenan karo sutresna budaya ing Laladan Ponorogo. Matur nuwun
lan ugi ngaturaken salam hormat ingkang kepareng monitor lumantar streaming nenggih pepunden kula ingkang kinantun pakurmatan Bapak Lekjen TNI Purnawirawan Bapak Dodi Wijanarko. Iya, aku wis nyuwun pangestu nalika sore mau lumantar WA. Ugi salam hormat kagem WS dan Puspomat Bapak Mejen TNI Eka Wijaya SH beserta jajaran polisi militer se-Indonesia. Ugi salam hormat dumateng paguyuban Pawago Banjarmasin ingkang insyaallah kepareng rawuh rene sing ora rawuh kepareng nubar ning Banjarmasin. Ugi bekti sungkem dumateng Bapak Kiai pengasuh pondok pesantren Darul Fikri Laladan kene Bringen kene. Salam hormat dumateng para pepunden dalang Mbah Yatno, Mbah Sento, Pak Manto, Pak Puguh lan ugi kadang kula sepuh Raka Mas Ipung Purba Sasongko sing kepareng ngaturake ya kuwi pawiwahan wiwit sore mau. Oh ngono. Disuwunake marang kurbane pangeran muga-muga temanten kekalih Raka Mas Arbi karo Mbak Nindya tansah mandya sakinah mawaddah warahmah kebak barokah ampuh wahyune jodoh satemah pinaringan katentreman lahir batin lan ugi keselamatan donya kaping akhir yo Nak. Yo ora perlu kakean gunung sing tanpa guna, saiki ngaturake wiwit saka sing klasik luwih dhisik ngono. Kula nyuwun dumateng Ibu Sukesi Rahayu. Sukesi supaya ngaturake apa? Sing klasik ya kuwi jineman ular kambang yen ora kleru larase pelok patete 5. Oh ngono. Kejawi kantur dumateng keluarga ageng Ibu Minah ugi kula aturaken dumateng sedaya para sukesna budaya khususipun nenggih caksi lover dimanapun Anda berada. Mligine meneh khusus meneh ya kuwi anak kula wadon. Oh iya. Anindita. Ya. Monggo Bu Kesi kinarya ngleremaken swasana nglakoni nembang jineman lur kambang. Monggo Bu.
sasi kula kandhang wis diaturake. Kula aturaken dumateng para sepuh adisepuh, Kyai Lawas, Kyai Prasid, mboten katalumpet dumateng ibu-ibu juru ladi ingkang kepareng rewang wonten ing dalemipun swargi Eyang Minah mriki. Mugi-mugi saged kinarya jamining saya. Iya, ngono lho, Pak. Lan alhamdulillah piyayi kene iki jan piyayi sing nyenengake kok nduk ning dingin kene. Buktine mau awak munggah kanggo langsung didabyang-dabyang mlebu nang dalem jero. Iya. Tak kira kon mangan ora mung dijak foto. Iya. Ing atase lagu iki foto nganti setengah jam dhewe. Iya, kabeh ngejak foto. Lek bapak-bapak utawa keluarga saking Pak Mujito foto iki ora masalah. Ning kabeh ibu-ibu lho Pak Dalang biasane ndelok ning TV ning YouTube saya iso ketemu langsung nyetrot buku sak kayange. Kabeh gunes aku seprene abang iki. Iya. Tresno karo awakmu nganti kaya ngono tenan. Monggo sing jenenge foto iki lak ya ngerti mesem to, Nduk. Iya. Tak nggih mesem iki udakara setengah jam. Nganti semene iki aku iki mung sewu lambeku nganti keju. Soalnya pengumuman yang nanggap wayang sak fotone kudu ana anggaran di foto dhewe lho. Ya ora padha tresno. Nah, iki sendang nuwun akeh banget sing kepareng rawuh monggo sore mau dan ya. Alhamdulillah ya mbok menawa kangen karo wayang Kyai Bringin kene kauman nggih. Monggo dipun tata piyambak supados sedaya jeneng pinarak. Ingkang ajeng lenggah supados ketingal lan ingkang wingking mangke saged gatekaken kanthi cepet. Ya Allah. Ngoten niku. Monggo bobo ya diparingi layang. Ya mergo Kyai akeh kok, Nduk. Muga-muga sedaya pinaringan rahayu. Nggih. Ana bintang tamune, ana malah iki sepisanan lagi ketemu karo awake dhewe ning piyayi iki wis asring ya kuwi kiprah ning laladan kutha Riya Ponorogo. Iya. Mas Gareng saka Pacitan. Kaya mengkono kuwi ketambahan ya kuwi Waranggana sing benbengi ra tau leren ya kuwi anak kula wadon Elisa Ucarus Alasu. Wah, iya. Suwi ora ketemu karo Mbak Elisa. Temenanan. Alhamdulillah nanti saiki Nadianto Jani wis kudune iki cara pitik iki kudune wis didu ning parandene isih dadi jomblo. Iya, durung duwe calon. Pacar biyen nate ning didelikne akhire ilang tenan. Saiki asli jomblo tenan. Iya. Wis muga-muga awet dadi jomblo. Mergo tak ramal Mbak Elisa iki nanti kesusu rabi wis kok langsung ora payu wis. Mula sumpah Mbak Elisa sakjroning batin kowe iki janjiya kowe prasetya. Sakjenge urip aku dadi sinden dadi bintang tamu ora bakal kenggo karo wong lanang, ora bakal rabi karo wong lanang kejaba milih dalange. Padalang nyuwun sewu. Padalang nyuwun sewu. Kasih. Oh, istriku tersayang. Ya aku nuli padalang. Jenengan mirengake bojo kaya ngono rayu Mbak Elisa. Rungokno tangise ati. Nonton wayang ning mburi kelir. Cakep. Pak Cahyo sayang, cintaku padamu tak pernah berakhir. Nonton wayang ning mburi kelir nguyuh. Bukesi sayang entuk to aku wayuh. Keprok taun gasmu. Sik Pak Gareng saka Pacitan luwih dhisik men jumeneng. Ya, tumrake prau. Monggo pinarak mriki Pak Gareng. Yo.
tembe sepindang Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga pinaringan wilujeng slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kaya ngene bane lho Mas. Pripun? Padahal niku wau jawahe nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih wah jan penonton tenggene dingin niku kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes sing ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujito. Niku Intinipun badhe sungkem. nggih badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih Kang Hamengkugati, ingkang mongko kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene mriki. Nggih. Wow, kok nek pamane kula ki ditanggap lho Mas, esuk nanggap kula. Awan nanggap kula, bengi kula lagi pun boten tanggapan kelih Pak. Lah napa? Lah ki namung derek ketut buri jenengan nonton wayang naik kula clonteni namung wonten. Panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih Kyai Ponorogo. Leres Mas Cahyo menika Kula nggih sok nonton teng YouTube. Jenengan niku ndereke Mas Guritno, nggih ndereke Mas Ibu Purbasasongko, Mbah Yatno, mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Batari Kumoratih, jenengan kaya komodo. kula ki senes komodo Mas Cahyo. Lah napa? Kadang. Oh, menungso kan nggih pun sewu Mas Cahyo. Pripun? Paribasane kula dalam panjenengan teng mriki nuwun sewu priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulya, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Koe maindhen kalih wayang nggih. Nggih, kula Pak Mujito pun sen ora ndudohne pangkate. Boten ndudohne derajate, boten ndudohne donya panggene ning Pak Mujito niku sami kalih kula. Samine nggih napa ndak ngadak-ngadake Pak Mujito. Pak Mujito ki najan seorang perwira. Nggih. Nuwun sewu biasane niku lho pun gadah embel-embel niku dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki mbelan niku dibeto matuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Nek Pak Mujito mboten kaya aku Mas. Teko dok ki najan kula nggih garek kadang kala dagel. Nggih. Aku budal ki yo celana nandhek nganggo sandal jepit rambi kula elek ngoten. Kok bubleng Pak Mujito ngomong monggo Mas, wajane teng wingking dihirati. Ya wong nek jenengan kan nggih apa-apa niku dinomersatukan Mas Cahyo. Nuwun sewu ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bukesi setengah jam. Menika di kula sing saking kulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto. Oh, sak jam foto Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam. Tinggal wonten plengos ngoten langsung dihapus. Loh, lah sebabnya lah kebanggaan kok bisa foto kali gareng. Parah kalau memori ini wis bah Mas tirai putih iki memorine langsung full Mas. Pawon niku pas kula badhe foto mlebet mriku, Nggih. enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer-wer-wer. Bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas gareng. Wah, sami kali kula Mas Iwo. Ya nggih kali Lho gareng. lho lho, kenapa nek bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lari putri-putri cantik, tetep kula seneng. Bareng to wong meteng Mas. Foto jebret ngoten plemas ngono, amit-amit jabang bayi. Wong kaya kula jenengan ki diamung sia-sia. Mboten. Wah, nggih, alhamdulillah saestu Mas. Nggih. Saged sowan dereke panjenengan Mas Cahyo Muntadi, Nggih. seorang dalang dan seorang dosen, seorang presiden dan juga seorang dosen ingkang dados tolak ukuring kula
anggen kula mudi kawruh teng ngene budaya Jawa Mas. Inggih. Muga-muga ora keluwihan ya ora kekurangan. Amin ya Tata rabbal cara anggah ungguh etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan clear wonten pundi kemawon Mas Cahyo. Nggih. Menika dalam rangka tasyakuran pernikahan pun prisa mantenipun sinten? Patene kula lali lho Mas, asmane lali kula gak kula ke bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kok mboten sombong. Bener derajate Lho, Pak Mujito, Mas Manten itu sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara dhuwit. Ya ampun ngoten. Wong nggih Pak. Kemanten kakung menika Raka Mas Brida Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi Ridi Astuti SPD. Nggih, wah iki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Najan kula ke omah-omah pen kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane mulai segoro. Namung derek dedonga kula mawon ikhlas lillahi ta'ala saking kretek ati kula dongakne dulur kula lanang dulur kula wedok anggenipun bangun bariwisma muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk wahyu kang tinemu pikantuk wahyu jojo ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung oke rezeki panjang yuswa. Amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane turya nganti. Wong nyatanipun jenengan nggih anggenipun bebrayan langgih dipun paringi guyub rukun mawon to. Nggih to Mas. Nggih. Wong guyub rukun alhamdulillah kok jenenge paugrane wong tuwa Mas pun sewu. Nggih. Bapake ayu kaya ngapa iki tetep bojomu. Cantik kaya ngapa ndikane jenengan tetep bojomu. Lah kula kan nggih to ngoten. Dolan teng ngene Mall Madiun. Pripun? Lah teng mriku niku panggih artis kondang cantik. Nggih. Kula plantuk mulih jebul Mas. Ayu bojone jenengan. Ayu kono Mas. Lho. Nun sewu warah agama niku sampun paring piwulang. Nadyanto wong kadon ayu digelar teng jagat, piye carane awake dhewe tetep menganggep lamun kok bojone sing ayu dhewe ngono lho. Lah sakjane kula nggih wonten ning nek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Pripun? Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kali Mbak Elisa nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan kowe iki bojomu ning nggih kalah romantis kalih kula Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu bojomu ki ning ndi kok tak gandeng Mas. Jan ketok rukun tenan. Ketok mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Madiun kula gandeng. Nggih. Teng ngene Surabaya kula gandeng. Mlebu teng ngene mall sebelah iku kula gandeng. Mesra banget nggih. Mergo lek boten kula gandeng ya jupuki napa-napa. Oh, padahal niki kula iki nyambut gawe. Lho sampeyan kudu ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampeyan duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu Mas. Nggih. Kula jupuk ning ngoten, bare teng ngene kasir kula balekne melih. Lho lah terus mulai ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih wonten sabar trimo karo pawehe sing wong lanang. Kula kan nggih wonten sami kalih putranipun panjenenganipun Pak Mujito. Pripun? Pokoke yo jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur to Mbak yo Dik. Awake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Nggih wonten. Dawuh leres nggih. Lah niki mumpung Mbak Elisa sampun jeneng pinarak wonten mriki dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres Mas. Jenengan kajenge dipun kancani Mbak Lisa nggih. Ijih siap. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Aja dipleroki. Monggo, yo terus.